Wes ora kelingan. Wah, Jan. Luar biasa. Alhamdulillah, matur sembah nuwun. Lujeng dalu Pak Eko. Kuwi lujeng dalu. Sembah nuwun. Sami Bagas Kuarsan Pinanggis dalu. Alhamdulillah. Pan Mas minal aidin wal faizin. Derek kalepatan kula kekilapan pangucap kula sak keluarga. Bak pilih wonten kladuk ing penggalih nyun pangapunten. Sami-sami. Mugi-mugi kalebura wonten ing dinten riyadin menika nggih, Mas. Nggih, sami-sami. Amin, amin. Senajan mriku sampun kupatan ning wulane sik sawah. Iki leres-leres. Langgih sami wilujeng keluarga sedayanipun nggih, Mas. Sedayanipun mboten enten aran napa-napa. Putra garwa sedaya nderek niki mau. Nggih, alhamdulillah. Kula menika oleh kangen kali panjenengan mboten kados-kados wonten dalu niki. Sowan pidalem agung Bapak Supriyono. Supriyono, Mas. Sampun setahun kepeng kerang genipun dawi nanging sampun kasembadan panjangkahipun dalu menika. Pak Supriyono ya paring dawuh kalih kula kok. Kula niki kalau Mas klitik wis akrab banget kok, Mas. Alah diaturi nganti kula lali lenggah rego, Mas. Nah, nggih kok ya. Dadi kabeh niku mau mboten anu. Mboten ning kula niku sing penting seduluran. Nggih, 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 nggih. Wong ki yen dhuwit iso digoleki yen sedulur menika angel golekane. Lah nggih. Iki siapa yang menyambung silaturahmi insyaallah akan mendekatkan rezeki. Amin. Oh ini lho, Mas. Dadi awake dhewe selaku manusia biasa ndak lepas dari dosa dan keluputan. Laras, laras. Mula ning wulan sawal niki kudu enggal dilebur antara kulo jeneng paring. Wulan tasik wulan Idul Fitri. Rohani. Idul itu kembali, fitri itu bersih, si. Mengembalikan dengan kebersihan hati kita masing-masing. Nah, dadi awake dhewe rumangsa. Iki. Dosa. Laras. Laras dilebur ing dina kalenggan menika. Nggih, kula jumbuh kalih wulanipun fitrah, Mas. Fitrah mlak suci. Suci. Suci, sucinipun mungguing pinang pinanganten kekalih. Nggih, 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 nggih. Dados panjenengan kalih kula. Nggih. Lah kok mbok royok ki ngopo to? Becedak. Lah apa ning kene orang cedak apa? Ora dikatekne yo. Lah sik dijak rembukan karo dulurmu. Sik omong-omongan ki yo aja nyelani-nyelani to. Nganggep kula wong aku ning ngarep ngono yo. Nggih, apa sing kok omongne? Minal aidin lho Pak izin. Nggih, matur suwun, matur suwun. Yen pangapunten sedaya kalepatan kula. Nggih. Malem. Eh, karo kiai sepuh iki ya sungkem ta ora kok terus yayaan kuwi. Ngono. Engko ndak gawe anu kae. Pinten-pinten dosa kula. Oh, mboten iki tamel. Lah iki ta. Ayo sing kreatif gawe ukara liya. Iya. Lepat kula nyuwun pangapunten tadi tahun setahun nika anggone ndagel anggone nyambut gawe kalih jenengan. Enten klera-klerune, enten kaladuke ngatur nyuwun pangapunten. Sami-sami. Lah ngono lho, wong ki cah nom ki ya kudu ngono kuwi nggon tata tata krama subasita nggon pangucap kuwi ya ngono. Iya, penting. Setahun kuwi ora sedelo. Ora sedelo lho. Suwe nyambut gawe karo Pak Eko ki paribasane iki meh sak wulan ki ping 8 paribasane. Dulu-dulu geger karo Pak Eko. Kan yo sakala ki enek sing nrimo enek sing ora trimo ning atine. Bener. Lho iya lah. Kae kok kali iso dijajaki tapi atine menungso kan rasa dijajaki. Lah. Ning dhek ketoke guyu-guyu tapi pegel kan enek tau roh atine. Ya bener bener bener. Kulane njaluk pangapura. Ning asline karo Mas Eko pripun sampeyan? Ya tetep Masku lho kuwi. Weh ya sing sedulur ya. Dulu. Lah ya ana bener to, Mas? Bener. Yen Mas ki kudu diprodo supaya asmane ki supaya iso pinunjuk. Diprodoi wayang opo piye? Diprodoki dipulas Pak. Pulas ki tegese ki menehi gambaran sing apik, ngoten lho. Jenenganku dadi kula digambar ngoten. Ka. Hah, jan dijak omongan kok iso. Piye to? Jak geger neh arepe. Maksudipun Mas Jok kluthuk-kluthuk ngeten lho, kula kula ajari jenengan niku kula kene nglambeni sing apik, ngoten. Oh, berarti aku baru udo, baru udo. Maksudnya ora diklambeni ngono. Tegese kuwi Mas Eko kuwi ya. Wis Mas Eko iki tak sah mbok omongne. Pokoke sakwise riyo iki sindhek iki digawe rukun. Lho, lah kok iso ngono yo kabeh iki satu panggung kok. Lah digawe rong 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 kubu niki. Iki ketok napa? Ketok lek rukun. Lho, lah kok iso ngono? Delok anggarane ngene iki. Lho, lek anggarane cilik, klire mesti cilik ngene iki. Mas Eko iki menyesuaikan papan panggung. Ah, situasi dan kondisi. Iki nek pamok klir iki dhewe 12 meter. Ha kok kono lek sinden iki iso ngeblak rono no kuwi. Angge. Aku dipe papan panggonan ngene iki njumbuke papane mula ya disesuaikan. Lah ngoten to. Malah kula niki mikir kok ora perkara panggung kula sing kurang apik. Nggih. Ning sing kula pikir niki tembange panjenengan. Pripun? Sak ora-orane jenengan niku tan apa jenenge lutah ludirane niku teng Blitar. Sampeyan gawe lagu Ponorogo enten. Nggih. Nggih to. Tulung Agung Gayatri enten. Wonten. Blitar kok urung tahu gawe lagu tentang. Wonten gaene, Pak. Lho, Pantai Serang. Loh,
Kowe ora sembrono lho. Lah kowe iki biasane jagoan karo aku kok ora omong-omongan. Cuman gak tau rilis. Loh, lah kenapa gak diriliskan? Sik rencana sik ketemu judule tok iki. Loh, poh pantai ini belum ketemu pantai serang alah ya judul tak ya bisa tau mas umang samu ini ditimbali Pak Priyono ini karpe piye kok bisa Pak Priyono bantuan Pak Pri beliaunya itu adalah sosok kepala rumah tangga presiden rumah tangga yang bertanggung jawab jadi bengi kiki ini tak tetes Pak Mangan Klo pribun ndapke putra dan putri ini beliau nyambut gaya golek pangupaya jiwa yang negeri jiran pirang-pirang aneh tahun alhamdulillah sukses sukses ki ora didelok saka apa sing diduweni tapi sukses ki iso didelok apa sing iso dilakoni kok iso ngono mas omonganmu lho ilmu tuwek lho kok iso omonganmu ngono kuwi lho wong lek didelok sukses sok dinilai dari apa yang kita miliki kuwi ora bakal temu lah terus tapi sukses kuwi dinilai dari apa yang sudah kita lakukan contohnya beliau Bapak Supriyono ayo bener jadi suksesnya beliau ono ing negeri jiran bengi iki song rupian ndapke putra putri ini nanggap wayang nyeneng nih warga masyarakat sak minimbani iki sing iso dalani sukses dalam hidup berumah tangga sukses menjadi presiden rumah tangga sukses menjadi kepala rumah tangga peluh lagi loh titis tatas tetes kayak ngeten iki. Lah ngono kok ora gelem dalang to omonganmu ngono kuwi. Ngomongan mbok rasa dagel rita. Paling tidak awakmu kuwi duwe ilmu kasepuan. Ngono. Tuwek tenan awakmu kuwi. Lho aku saking tuweke, Pak. Sedina tiba ping telu ning jeding iki. Kok rumangsa. Kuwi jenenge kowe iki anu duwe penyakit asam urat. Ora. Pak Supriyono ki berarti anu ya melancong ya? Iya. Neng Malaysia. Loh. Iki wis berpuluh-puluh tahun. Lah iki berarti kondur gak oleh-oleh lho iki. Gak oleh-oleh. Iki arep dicaske Mas. Arep dicaske jenengan, Pak. Weh, alhamdulillah. Menika putune Upin Ipin. Kowe iki nek omongne mbok gawe tatanan to. Mas Eko iki yo dalang tenanan ora dalang guyonan. Rumangsaku kok. Emang ora gawe tatanan kok iso. Pak Supriyono berarti ngasta wonten ning Malaysia. Malaysia. Mula jenenge bapak aja nganti bubak. Lo jenengi ibu ki pengabdiannya mesti tetep dadi babu. Besok yen wis kagungan putu celuk mbah bakal tambah. Gitu. Mula pinanganten kekale paling asma sinten Mas Eko? Kemanten kekale asmanipun iya Adim Diajeng sapa iki? Terang ge kocok mripat iki. Cetok. Diska Aprilia Putri. Nah, iki mesti lahir bulan April. Napa? Mergo enek April ya. Oh, manut tak bulane nggih. Nggih, Pak. Kowe mbok gandeng-gandeng nih kowe iki. Pikantuk kalian Mas Krisna Setiawan. Nah, Krisna niku tokoh pewayangan. Krisna lak ndudoke dedeg piadeke piyayi sing wicaksana. Iya, iya. Mula nggih Mbak Krisna, anu Mas Krisna. Mas Krisna, iya. Kare sinten kok? Kare Diajeng Diska Aprilia Putri. Mas Krisna kali Mbak Dika. Nah, niki resepe ming cukup 4S. Jane ora cocok. Mas Krisna iki jenenge wayang, judule jane duduk Mbak sapa kuwi? Dika. Mbak Dika. Lah sapa? Diska. Judule kudune Bathara Guru. Lho, kok iso Bathara Guru ki ngopo ki? Dadi Mas Krisna kuwi dadi guru-gurune rumah tangga, insya Allah iso mbangun rumah tangga sing apik sing becik. Dadi mulya ngantek besok tekan yang mati iki lho mas, kaya keluargane iki nek Mas Krisna Bathara Guru nek lak Bathara Kala dadi lek merayakan iki ora mung putrane siji lho mas loro Pak loro no masa iya dadi putra-putrane Bapak Supriyono Diajeng Diska Aprilia Putri pikantuk Mas Krisna Setiawan merayakan yang kedua putrane Pak Supriyono Dek Dio Irawan kalian Dek Yesi Nur Amanda Putri Loro. Masya Allah berarti putra kekale dipun syukuraken sareng-sareng. Heeh, dirayakan bebarengan. Wong tuwek nek ora mban cinde mban ciladan ora pilih kasih ya kaya Pak Supriyono. Sopo-sopo? Sing barep karo sing nomor loro bareng ke. Kuwi ora perkara beda-beda ning ngawur. Lah kuwi piye? Ngirit. Ngirit contongmu iso. Dadi kepala presiden ki sing adil ya ngene iki. Engko yen pomo sing barep ditanggapke wayang sing nomor loro mboten lak ya pilih kasih. Marake Mary. Sing tak amone ki ngirit wektu. Karena kesibukan beliau Pak Supriyono ki sibuke bukan main. Terus terus. Ngono ngono to. Kowe kaya ngerti-ngerti oh sibuke Pak Supriyono ki lho. Pak Supriyono ning Malaysia. Lho lagine to nek ngono ki kudune lak dicontohke to Mas. Nggih. Aja tekan anak bojowe kudu adil. Ngono lho. Sampeyan barangke ning anak ya adil, bojo ya adil. Bojo kudu adil ki apa bojone akeh ning adil.
bojo mek sitok adil. Bojo sing tamne bojo ya adil, anak ya adil ki antarane bojo karo anak ki padha wae. Ngono lho. Yo ora padha. Bojo tuwek kok. Kowe iki jane nek dijak omong kok angel ki ngopo to jane? Mas Diska, Mbak Diska kalian Mas Krisna. Krap ya ini lenggah to. Nek kula lak mboten terlalu banyak bahasa, Mas. Mbak Diah jebule sing diomongan. Endi? Iki ta, Mbak Diah. Mbak Diska. Diska. Kuwi mbahe ya ampun. Mosok manten sak menut tuwek iki yo matane. Kuwi mbahe ngono lho. Kae delon, delon kae. Ge legging ireng sandale wabang ngono kae. Lah yo nyeneng kae ngono kuwi. Nun sewu Pak Eko nggih. Nggih nggih nggih. Kula Mas Krisna kali Mbak Diskan kok. Cekelane nek sangu saking kula mboten sah dhuwit ning donga. Donga pripun Mas? Donga kula ming simpel ana 5S kala wau ingkang kula aturaken. Kok dongane opo? Lho lah kepiye to kowe iki? Dongane awake dhewe ora mandi ya to. Sok kala awake dhewe ora mandi ning tutur pituture kanggo wong liya sok mandi. Ah, bener Mas. Wong iki ngilangi kelilipe dhewe iki angel sok-sok. Dadi rambang ngene iso kowe. Rambang matamu iki sok. Iki ki omong tenanan lho. Wong kowe iki karo aku ki kakak adik ku delak ngerti aku ki sapa. Lho karo awakmu dhewe kok lali kowe. Maksudnya ki ngerti yen adimu lho ya lho ngono lho. Melu diroko. 5 4S Pak. 4S. Sing 4S sing saged dipun wastani menika nuwun sewu ki nek kowe ora duwe ceklan ngene iki. Enggak, ceklanku BPKB kok. Lho. 4S niku napa Mas? Sregep salat seneng sedekah. Wah, wow, gitu. Nah, niki sregep salat seneng sedekah. Sregep kanggene manten lanang kuwi kudu sregep. Mas Krisna nanti gegem tangan jembleng ning jero kamar, kudu iso golek upa, kudu iso golek opah. Oh iya. Siji kuwi kudu sregep. Ya nek saiki nganggur, Pak Supriyono sik nglenggono, kuwi sik iso diarani manten anyar. Heeh. Kuwi sik sedina rong dina. Engko seminggu Pak Supriyono sik nglenggono, oh kuwi sik kesel bar duwe gawe. Nek nganti Mas Krisna kok nganggur ning jero kamar sak wulan. Aja nganti samar nek anggar Pak Supriyono ngeculke anak-anak pitik. Sebab e? Lah ya kalah karo pitik no. Pitik wae tangi jedul kluruk wis gelem golek pangan mosok kalah karo kewan. Oh, disane pakne ngoten. Nggih, kuwi sregepe. Sregep. Salat, salat kuwi sendenane wong urip, sugiya kaya ngapa dura jabatan yen ora dilengkapi dengan kalbiahnya itu kurang lengkap. Oh iya, ngibadahe mring ngarsane Gusti. Leres, leres. Sing ketelu kuwi seneng. Kudu iso nyenengke garwane. Tur ya kudu setia karo garwane. Senajan to garwane iki ibarat sego. Nek ning jaba kuwi enek gule sak duduwe, ya tetep seneng ana sego sing ning omah. Ya no, kudu sego. Nah, pomo sing ning omah kuwi sego, sing ning jaba kok enek rawon sak duduwe. Ya kudu mangan sego. Nah, rego kuwi tek dhewe. Tek dhewe. Umpama ning omah iki sego tok, ning jaba kuwi terus enek apa kae jenenge capje sak duduwe. Nah, ya pendek ya ngicipi capje diluk iki. Kok ngicipi capje ya tetep gawe sego sing ning omah. Terus digowo mulih mergo segone ning omah. Ndak kuwi. Mula sing iso diarani sregep salat. Terus seneng sedekah. Mula bengi iki dicontoni Pak Supriyono sedekah ana lehmu omah-omah. Oh iya, termasuk panjenengan Pak Priyono dono rasa nek ngene iki sedekah. Nggih, ngeten iki yang dicekel dhuwit tukake sapi iso. Nggih. Niki wujud sedekah lilaipun Pak Supriyono alhamdulillah iso kasembadan. Mula kowe nopo dhuwit-dhuwit barokah. Lho. Dadi apa sing diomongne Mas Kritik iki setitik akeh iki yang jenen pancatan Mas Kudu. Lho kepiye to? Mas Kritik iki adimu tata keluarga. Ning tata kadewasan sik sepuh Mas Kritik. Ah beten cok niki tuwek mindase tok oleh raine tok niki Pak. Pikirane aduh pikirane wis ora mlaku niki. Piye lho Pak Eko? Piye? Wong rumah tangga awake dhewe iki urip ning alam donya. Terus dadi umate Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iki apa sing ana sak jroning utawa ana sak ngarepe awake dhewe? Terus apa sing manggon ana ing bumi pertiwi? Iki iso dadi sasmitane awake dhewe, iso dadi pralambito, iso dadi pitutur awake dhewe, piye to carane awake dhewe dimenda urip iki iso ayem tentrem. Contone piye kuwi? Ngene lho Pak Eko, sama ra nutut ngene sampean iki. Lho, aku ki pengen neruh. Mulane aku ra nutut pengen neruh ki piye? Ngilmu ki ora mergo saka nom tuwa. Sampean neruh kan yo ilmu pewayangan. Ayo terus, secara ilmu alami. Ilmu duniawi. Ora sampean sinau ni.
ki kleru sampean Pak Eko. Oh iya iya iya. Kuwi kok nyeneni kok. Dadi cara gambarane piye? Pengen roh apa? Pengen roh. Ngene. Piye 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 piye. Sing mbok mule 4S. Heeh. Kuwi ning buku kuwi enek catetane. Wae ra ngentai omong aku lho. Kok enek catetane piye? Lah nek sampean napa jajal? Ngene Pak Eko. Sejatine apa sing ana sak ngarepe utawa ana sak lingkungane daleme Pak Bri. Iki iso dadi pitutur dalam hidup berumah tangga sing apik sing becik sing besok bakal digowo nganti besok tekaning mati. Lah, contone apa? Ha, contone apa sing ngarepe Pak Bri? Apa enek? Yo enake umpamine omahe Pak Bri iki ning pinggir ratan. Ratan iki jane Sasmito. Kuwi biyen iso dadi urip rumah tangga iki miturut utawa manut pituture ratan. Iso temu Pak Eko. Ratan iki piye? Ratan. Apa kuwi? Ra kirang ngira ra nyolo pecele wis metu jam sakmene. Matane iso ndelok panganan sekijan. Nyambut gawe penak-penak lho kok iso. Lagi ting aku iki. Kuwi iki wis ben diurusi pladek. Mau urusi kok iso. Mau dagelan rung metu pecele randang ditok entuk Pak. Ya pas rupamu kaya sambel dadi ya ditokke karena iki lalap kok iso. Ratan ki apa Pak Kluduk? Tempene atau wipis men lho. Ora tempe ku tahu kok. Ra. Ra ki saka tembung railah cita-citamu setinggi langit. Sekarang kamu sudah hidup berumah tangga. Hidup berumah tangga, cita-citanya apa? Membina rumah tangga yang harmonis. Yusme kuwi, Pak. Oh, iya iya. Saling percaya karena hidup berumah tangga itu bukan menyatukan perbedaan, bukan menyatukan persamaan, tapi menyatukan perbedaan. Ya ampun, ya ampun, tan. Tan. Tandurono rasa sing becik, tandurono tumindak sing apik kanggo pasanganmu. Mergo apa? Yen mbok tanduri lan sangu barang tanduran sing becik, insyaallah bakal tukule sing becik. Kuwi mau yen ratan ya? Ya, iki ning gene ratan iki kadang kala eneng pagere. Pabu daleme Pak Supriyono enek pager. Endi ora enek pager. Lah ini pagere dijebol. Dijeboli? Yo. Ayo, kowe. Pager. Pa menika saka tembung pandanglah pasanganmu selama mungkin. Karena insya Allah kalau kamu memandang pasanganmu selama mungkin, yen kowe metu ora bakal kegoh karo wong wedok sing ayu, ora bakal kegoh karo wong lanang sing ganteng. Paribasane ora ana wong lanang sing ganteng lan ora ana wong wedok sing ayu, mung kejaba mung bojomu dhewe. Loh. Ki rungokno Pak Eko? Iya bener. Ger. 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 Titah nang kolek jam 2 ger mbokmu. Gerakan hatimu, gerakan hatimu. Nah, gitu. Tahu maksudku kuwi lho. Kok iso gerbokmu ya iso. Gerakan hatimu menjadi presiden rumah tangga lan gerakan hatimu menjadi ibu rumah tangga. Tanggung jawabnya dadi presiden rumah tangga kuwi apa? Tanggung jawabnya menjadi ibu rumah tangga kuwi apa? Jadi punya bagian masing-masing, punya kewajiban masing-masing dan itu harus dilaksanakan dengan baik. Oh iya. Masuk rumah dipun papa kalian menika sambung tuwuh. Sambung tuwuh kae sambung tuwuh. Sambung tuwuh, sambung iku sambung kuwi ora leh pedhot. Tuwuh kuwi metu, woh ki ewoh. Dadi sambung tuwuh ora leh pedhot yen kowe kudu metu mergo kuwi enek wong ewoh. Apik lho Pak, apik ya butuh lho Pak. Anu kok nyandakno lho. Sambung kuwi ora leh pedhot, tuwi metu, woh ki wong ewoh. Dadi tangga teparu kuwi kudu metu mergo ki enek sing ewoh. Ini yang bisa dinamakan silaturahmi, kita harus ditegakkan dan ditanamkan sebaik mungkin. Satu lagi Mas. Kok hidup satu lagi. Apa? Sakwise mlebu ning pelataran ning pager kuwi enek pelataran, latar. Latare Pak Pri. Latar. Tegese latar ki apa? Laki kanggo temanan kakung, laki lanang. Yen dadi bojo utawa dadi wong lanang ya kudu dadi wong lanang sing tenanan. Tegese wong lanang ya kudu tanggung jawab. Kudu nyambut gawe mulih golek pangupaya jiwa kanggo nguripi keluarga. Wong lanang kudu ngono, Pak. Iya, tar ki saka tembung tar. Tar. Iya. Tar. Iya. Tar ki saka tembung tarinen bojomu apa sing mbok jaluk. Oh. Mergo wong lanang kuwi kudu aku ki jane menen kok ya cerdas to kowe iki ya tarine bojomu apa sing mbok jaluk dadi sing mbok jaluk sing dijaluk bojomu kuwi apa kuwi insyaallah kudu iso nuruti mergo wong ki kudu iso nyenengne atine sik Pak latare duwe gawe dincepi terop terop ayo ngono
Terop, terop. Terop. Terop lah leres to Pak Iko. Iya iya iya. Ter menika saka tembung tir. Ter. Ter. Iya. Ter menika saka tembung Pak Supriyono ngaturke warga masyarakat Marga Mulya menika tir. Terima kasih. Ya temu iki ya. Cerdas sih. Terima kasih Pak. Terima kasih kepada Bapak jajaran TNI Polri yang sudah ikut mengamankan, dan juga terima kasih kepada Sinoman yang juga ikut membantu dan berpartisipasi semuanya. Terima kasih. Robohkan hati, robohkan pemikiran yang buruk, harus kita menumbuhkan pemikiran yang baik. Lah iki mau sak wis eneng terop, eneng latar, terus lagu lagi segone metu. Terus sego pecel yo apa? Enak to iki? Enak. Lah wong sampean yo ngerti dhewe ngono kok iso. Pecel. Ayo. Pecel. Pecel kuwi apa jajal? Pa menika saka tembung pepeling. Iya. Pepeling kuwi ning gendeng kuwi ngelingke manembah marang Gusti kang murben dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dadi dadi temanten kekarone wong seneng-seneng rupiah-rupiah kaya ngene iki. Aja lali manembah marang Gusti kang murben dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa ketanggapne wayang? Wayang ki wayahe sembahyang mulane diwiwiti sak badone salat subuh. Isa engko dibubarne sak durunge salat subuh. Cel. Cel cel cel. Cel. Cel menika saka tembung celana. Tegese celana ki ngelingne kanggo temanten kakung. Yen metu celanane kancingen. Oh iya. Kaya isa lho. Tegese kancingen kuwi aja dadi wong sing nrutus. Luwe becik edan manuk tindakan manuke edan. Iya iya. Ngono Pak Eko. Iya iya iya. Yo ora Pak Eko. Nggih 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 Mas. Ono iki. Nih, pecele kuwi ana sayurane Mas. Enek to? Enek. Pecele iki sayurane ana capar. Capar. Ca. Capar. Iya. Ana capar. Jare kon ngulas kuwi to, Pak? Lah nggih. Capar. Iya. Ca menika saka tembung cakap-cakaplah dengan pasanganmu di malam hari. Wis. Cakap nyenek. Meki kok apa-apa iso lho. Untuk kula ora. Aduh. Untuk kula ora. Aku jeneke banget. Cakap-cakap. Cakap-cakaplah. Itu komunikasi, Pak. Rumah tangga itu yang dibutuhkan adalah komunikasi. Jangan sampai rumah tangga itu miskomunikasi. Oke. Par. Paringono ridolan hidayah saka Gusti Kang Murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kuwi mau capar ki ana kacang. Kacang ki saka tembung kaki-kakian cang ki cangkem. Dadi wong ki dadi jujuran aja kakian cangkem. Tegese meneng ae insyaallah apa sing dadi kekarepamu wong lanang iso mujudke, wong lanang apa sing dadi kekarepane wong wedok iso mujudke, wong lanang ya aja kakian cangkem, wong wedok ya aja kakian cangkem. Terakhir, terakhir. Wonten bayem, Pak. Bayem. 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 Nggih, nggih. Ba menika saka tembung ba, bahagialah selalu. Weh, sampai akhir hayatmu. Weh, yem yem ayem. Dadi besok jejodohan iki bakal temu ayem. Lawe tahu. Ayo, lah. Ayo dicek itu Mas, kabeh apa? Tahu, mergo lawe tahu, mergo ndoke ya ora enak. Maksudnya tahu ki apa? Tahu ki mengerti. Dadi tahu ki mengerti. Oh, iya. Dalam bahasa Indonesia tahu itu mengerti. Tahu ya ya ya. Tahu ki tatak, huki humor. Berpasangan itu jangan serius tapi harus ditanamkan dengan humoris yang tinggi. Oke, ana tahu ana tempe. Lho tempe lho. Tempe menika wis mbok gagelak. Tempe ki apa? Tem. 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 Tempat yang berbahagia adalah hotel. Tempe. P. PP nen bojomu. Ben roh padang ing donya, ben roh padang ing jagat. Isuk iki di PP ben sehat karepe. Oh iya iya iya. Oh berarti iki ya enek werdine ya. Enek lho. Iki ana wadah jenenge apa? Piring. Piring kuwi apa? Piring iki pipine sing miring. Dadi yo no. Dahar gawe sendok. Sendok ki apa? Aku ora nduwe catetane iki. Ora sendok ki apa? Sendok. Sendok. Sen ki sendeno marang agama. Dok wong wedok kudu ndodok. Bekti manembah marang wong ya lanang. Bener, bener Mas. Wong wedok aja sewenang-wenang karo wong lanang. Bener. Awakmu apa-apa iso mbok orientasikan ki?
penting bayaran ya. Duh, orang harus yang penting bayaran ini lah pitutur alam tuh mas. Ngono, jarene orang dulu opo-opo ning delok-delok situasi kiwa tengah. Nggih. Sing iso dikek gambaran. Suara. Rumah tangga ki contohnya truk. Lah, si enek-enek lho kuwi. Lah. Angger apa wis sing mbok sawang dadi pitutur? T iki. Truk. T R E K 4 huruf. T iki tekun. R R ki rukun. U E ekonomi K komunikasi. Loh, apa-apa kok dadi kata-kata te bocah iki ya. Kayak pickup. Iya. Pickup kuwi apa, Pak? Pickup. Iya. Piye kita bakul apa mulih kita piye? Lah kowe iki jare arep artekke kok iso mangsane piket. Wong lanang ki kudu iso dadi satpam, dadi keamanan, piket dalam berumah tangga. Kekep. Kekep ki selalu dipeluk, selalu dipeluk. Wee. Istrinya selalu dipeluk suaminya agar menjadi kehangatan dalam rumah tangga. Lah bojomu kok angel liram mbok kekep. Kok wedi ya bojoku. Lah kon diet kudune. Diet dengi diet malah awake cilik ndase malah gede ya. Wah. Wow. Pak iki Pak. Jok luthuk nuwun sewu. Aku lho kan nyontok kula dalam berumah tangga aja boros-boros. Pak Supriyono lah piyane irit mboten boros. Panjenengan lah gaji garwane pinten sewulan? Aku iki gara-gara poso ndek ngi Pak Eko. Aduh aku jeleput Pak Eko. Pripun? Biasane poso kan ngirit to. Nggih. Bojoki poso ya justru malah puasa itu pemborosan dalam rumah tangga. Lah kok saged? Jam loro wis mikir engko bukane apa? Sing capjeh. Soto, es campur, es cao. Padahal saya urungi poso wae irit ya. Irit. Ngatek ndeledek. Aku ning riyo ndek ya. Nggih. Subuhan tok. Heeh. Kuwi meh 3,5 juta. Subuhan kok sombong men to ki. Sing mbok tuku ki panganan apa lho kuwi? Tak itung sak mejane kursine. Oh alah tuku kursi anyar to kuwi ki. Ngono ki ben irit ki ngene lho, swadaya masyarakat. Oh swadaya apa? Lho berjalan tuh yo blonco ning tanggamu dhewe. Pak aku iki saurunge poso, Pak. Saurunge poso iki bojoku tak blonco niki jujur, Pak. Nggih. Wis sak wulan iki 7,5 juta. Heeh. Bojo kula iki. Nggih nggih. Mek oleh mek sabun, ya toh? Nggih. Terus apa jenenge iki rinso, iya, lemak lentik, beras. Lho 7,5 juta, Pak. Wah. Kuwi rong minggu. Nggih, sak durunge poso. Nggih. Blonjone ning ndi lho? Ning Indomaret. Lho. 7,5 juta metuk sabun. Kuwi mek kanggo rong minggu tok. Lho. Begitu pas poso, Pak. Tak blonjo 35,000. Kuwi tak kon iso aja blonjo ning Indomaret tau. Blonjo ning tokone dhewe aku ya. Ya bener. Tak wae dhuwit 150,000. Kuwi malah oleh beras, lengo, sayuran, rinso, sabun, odol, sikat komplit. Kok malah utuh duwite malah awet. Iso nanjak kon dindi. Lah meh tanggoku gak nek CCTV-ne kok. Dadi rada oke oleh. Sik piye to ki omongane ki? Lah maune lak ning Indomaret. Indomaret diomongi 7,5 juta oleh Siti. Lah ya padha ae. Padha ae piye ngengkel diomongi ning Indomaret nek CCTV-ne meh tanggo gak enek. Dadi oleh oke bojoku. Walah bojone ki maling to ki. Wah, lah kuwi jan wingi ora apik les tarikan. Ya sing mbok adus ning sabun colongan. Layak ora kepenak. Terus ke ya, Mas. Lah iki to, Pak. Sareh-sareh. Napa digedhek iki ngene. Kula pengen panggihan to, Pak. Niki lak panjenengan kali kula lak sami mawon to. Pripun lho? Pengen pripun? Pak Supriyono, Pak. Pak Supriyono lak ya diaturi munggah. Iya no, kersiwa wis. Jak jagongan beliaunya itu anu kok. Saya juga ingin tahu Malaysia itu bagaimana. Humoris ya. Siap. Diaturi munggah nggih, Mas. Wonten lejal nggih. Monggo, wonten. Ya, sepati Mas. Kalau kula, Pak Pri. Monggo, Pak. Jagongan, Pak. Panjenengan kula aturi tindak wonten ning panggung. Kersanipun wonten dokumentasi ing bincang panjenengan kondur malih wonten Malaysia saged dipun pirsani wonten Malaysia. Ngoten lho. Ngoten, Pak Pri. Siap nggih, Pak. Mas Jokluthuk mawon ingkang. Siap nggih.
Alhamdulillah sehat. Jeh. Teng Malaysia pinten taun Pak Pri jenengan Pak Pri? 30 sekawan. Kuwi lho, 34 taun. Pun kak gadah makci, gadah makci. Aduh. Kok makci iki sapa to? Makci. Eh? Tanggane Mas Pri to? Ya. Oh. Aku malah ra paham. Makci iki sapa? 34 taun nggih Pak Pri nggih. Yeah. Alhamdulillah sehat. Tapi KTP tetap Indonesia nggih. Indonesia. Tetap Magung Mulyo nggih. Juga ada. Wonten, Pak. Wonten. Permit, damel permit. Dan KTP Malaysia. Asli. Wong piyane ora gampang kering nyapo kok nggih permit barang iki. Sing dimut ya ta? Gak tau budal ya Malaysia. Permit ayo kuwi ta. Permit ki masa kerja. Oh, bisa to? Masa kerja dudu bisa masa kerja. Jadi kowe kerja ning kono berang tahun iki nek permit. Lah awakmu kok ya apal to mbiyen? Aku mbiyen nguli ning kono 2 taun. Tau rono. Nggih, kok diuber-uber polisi aku wis. Lah nyapa masalahe? Ya dadi tukang bangunan, aku ilegal ta? Heeh, ilegal. Budal kok Kalimantan, nyolong wesi aku biyen. Tapi tak nggo ngecor dasmu kowe. Ya no, untungmu mbok pondasi. Pak Pri, dalam terus pundi jenengan kangen kalih ngeten iki, Pak? Jawa ngeten iki nggih. Wangen saestu. Lah nek makane nanggap. Amin. Lah, kangen niku wong kangen niku nek sedina rong dina lak sik kurang. Kados panjenenganu nek tembunge kangen ngeten iki mbon nganti sedina. Gawe telung dino, ngoten wong kangen kok ming sedina tok. Sedina iki sik suwi lah iki mah. Kula kangen kalih anak kula. Nggih. Niku kula jak dolan niku meh seminggu. Seminggu. Kangen kalih bojo kula. Heeh. Kula sing seneng ne niku meh rong minggu. Rong minggu. Lah pasti kula kangen karo wayang. Kok meh sedina. Berarti ra kangen ta, Mas? Kepepet. Ora kok kepepet kangen ki tegese kon dalem Malaysia leh angen-angen ki pengen wayangan. Mas Eko wae leh nembung kaya Pak Priyono ki diacungi jempol. Kaya Yai Malaysia wae kondur kersa nanggap wayang. Lho, iki engko malah insyaallah wayang ki diagendakan setiap setahun sekali. Nang ndi? Lho, di dalam sini. Ya alhamdulillah. Sama Pak Pri. Ora kok pes duwe gawe tok, ning pas beliau nyakundur mesti wayangan. Nggih Pak Pri. Lah mulo nek taun insyaallah. Nah, iki lho. Lah taun ngarep lak pun mundak niki ndang dipanjer dhisik dagelane ali dalange ngoten. Dadi pes. Pak Pri iki tanggal 9 kembali ke Malaysia lho, Mas. Oh, 9 Pak. Sampun kondur. Mugi-mugi pinanggih slamet ngantos dugi ngriku nggih, Pak. Amin. Amin. Ki panjenengan iki ya kejaba nimbali awak dhewe panjenengan iki ya iso nembang. Lah mulo niku to, Pak. Nembang. Kuatri tindak panggung kalau kok digawakne oleh-oleh niki, Pak. Napa? Jenengan lak digawakne rembu. Rembu. Rembu iki pitike Ipin-Upin ya. Nelak indasmu kuwi kok iso. Tentas ketabrak montore. Ngono ora. Tembange pun napa, Pak Pri? Derek panjenengan. Aku ngikuti lho kuwi. Oh ya terus apa. Kaya iki suwo kok ya. Lu ngiting asmara. Lu ngiting asmara. Dibantu. Iki. Lho, kula nu mlah nyuwun bantuan jenengan malah dibantu. Monggo Pak Pri, monggo jan pilih niki. Putih. Ingkang kesaken cewek napa cowok, Pak? Ya cewek to. Nen? Cewek. Cowok mawon. Cowok. Ya Pak Pri iki. Nek kene cowok, nek ning jaba ya cewek. Dak, enggak, Pak Pri. Lah terus ngene-ngene iki karo peh kok ya tenan. Yo, sepira nadane, Mas? Yo. Coba. Oke, kalau kancane. Sa. Loh, kowe kira nyontoni yo gawe yo cakepan to kok se iki rumangsa. Sampeyan kok melu nyambut. Loh. Lah jare kon nerokke sampeyan. Nada dasare niku lu se, ngoten lu jan terus iki. Seprene. Kok ngene lah budal. Kok nesu lho malah. Iki malah jarene wulan sawal. Iki sing nimbali kok iso mbok seneni. Sing nimbal ana lek ora manut karo aku gah aku. Loh. Kudune sampean manut karo kono sing mbayari kono e. Jare sapa? Pak Pri. Duduk ae. Lucu no. Iki petunge seje kok. Oh, salah. Sebenarnya Pak Pri. Domoe kleru kuwi. Karo sampean. Pak Pri ngono. Ngapunten nggih, Pak. Ha iya ngono. Salah di lepa izin tak bisa ngono. Jalan salah. Ayo nyuwun pangapura. Ditutuke sing tenanan. Saprene. Saprene. Kowe iki nek duda iki sing tenanan to lah kowe loyo ya Pak Pri ya loyo. Kon duda iki piye wong aku dhewe rasa nyanyi yo. Coba nyuwun sewu, Pak. Jamnya api men, Pak.
Kula nuwun sewu Mas Iko nggih. Dek wingi niku lek angen-angen Pak Priyono, kula lak ditimbalipun kaping-kaping, Pak. Nggih. Beliaunya itu telepon kula, Mas Jo niki kula iki kuwangen jenengan, jenengan kula timbali nggih sembah nuwun, Pak. Lek ngarep-ngarep tanggal pinten niki 5. Nggih. Kula niki jan pun setahun kepungkur. Lah kok nganti impen-impen iki mau budal ning mobil. Tenan. Wah, aku ning mobil kok bobok iki kimpen-impen. Rumangsa aku temu Pak Priyono, salaman, dijak lungguh, jak jagongan, terus ditawani, "Nyengsaken jam pripun, Mas, klitiku?" Ngimpi ngoten kaya-kaya iki kaya tenan. Jam pira? Jam pira? Ala lagi iki mau jam 4. Berarti padha karo aku. Pripun? Aku ngimpen-impen ana. Ketemu Pak Pri to? Iya, iya. Terus ditawani ngene. Mas Gruduk, nggih. Anu dan kesane celana ku ye. Masa to, Mas? Pokoke ben dikit, wis digawe mudun ra nggih apa-apa. Ayo ayo jaturake, Mas. Yo. Seprene nggonku ngenteni. Seprene nggonku ngenteni. Janji hebat iki prasetyan ning ati. Salahe kowe budal dhewe. Adung tresno pon niki ring sliramu. Sabar, bareng apal bablas. Niki me angkatan tok terus musik. Tak omong iki. Pokoke nek anggere penyanyi musik gromuni kok bablas. Kuwi mesti kena dititeni. Napa? Kulino sobo kafe. Bablas iki lirih mawon. Ayo diaturake, Mas. Yo, tatuske. Yo. Iki sekso tambah, Mas. Ya, coba. Salahe kowe mulai dewe. Ayo. Oh, Mas Jo duduk sini yang nyanyi, Pak. Ngambil banget, Pak. Pakai keroncong ya. Seprene gonku ngenteni janji iki prasetyane ati. Kadung tresno mring sliramu, duh jayu ra eling dina lan wektu. Ati katon ra bisa ilang, saya suwe saya ra karuan. Nang mengstan anca anggadang, aku samar yen sliramu ra kelingan. Wong ayu tak anti-anti, cok pijer semoyo wae. Aku tresno karo kowe. Iramane digawe apa, Mas? Ukurane tresno dudu bondo nanging lungi ting asmoro. Hopa, boy songgok dal. Coba karo Pak Pri. Oke, Pak. Ku ngenteni janji iki prasetyane ati. Salahe kowe dolan dhewe. Adung tresno mring sliramu, doja ayu ra eling dina lan wektu. Katon ra bisa ilang, salah gue, Mas Ani. Saya suwe saya ra karu.
tuan menangutasa anggadang aku samar yen sliramu ra kelingan kusuma wargani nanti-nanti cok ijen sama yo wae aku tresno karo kowe tutu bondo nanging lungi ing asmara sliramu tak anti-anti jok bisa sama yang lain aku tresno karo kowe ukurane tresno tutu bondo nanging lungi ing asmara ukurane tresno dudu bondo nanging lungi ing asmara. Tepuk tangan keluarga besar dari Pak Priyono. Nggih, terima kasih matur sembah nuwun Pak Pri. Nuwun sewu Pak Pri, anu Pak Pak Pri, Pak Pri. Mboten sah, mboten sah, mboten sah, mboten sah, mboten sah. Pak Pri, lah Pak Pri mboten sah. Pak Pri iki jan. Pri, Pak Pri jenenge wis lah kaya wong bandaut e. Pak Pri iki lah napa to Pak Pri kok ndak ngono. Yo ninggali. Wah anu bodho Mas bodho, bodho. Pacipin. Lah monggo Pak, monggo. Kalian Pak Eko monggo mboten napa? Mboten, riko, riko, riko. Kok sindene sik enek, sindene sik enek. Kowe padha abange ribuan iki kene lho. Pak Pri iki apa to cegat ngono. Alhamdulillah, barokallah. Amin, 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 amin. Pak Priyono napa to Pak? Nggih, pun mboten. Nggih, mbah nuwun Pak. Lah, barokallah. Pak Pri iki. Nah, apa to ngene iki? Halo, piye ini tresno kok ya bene to. Alah. Wis dadi kabeh nek Pak Pri. Hei. Apa kok iso dadak kabeh barang Mas. Nuwun. Terima kasih sukses. Iya. Alhamdulillah. Guyon Pak Pri. Nggih. Jan. Eh, Tuk. Kowe nyekel pira Tuk gloki? Heeh. Kowe deloken asli apa ora duite iki lho. Asli aku. Nah, iki musik, musik, musik. Kowe musik. Musik. Ya kene yoga. Yoga, yoga, yoga. Nah, iki plek. Eh sinden wis musik wis yoga wis dalang ya wis dagelane ya diwehne yoga ya diwehke musik. Ha. Nyapo kok ngono iki. Kok ha. Ya lu tuh nyapo tuh. Ah dhewe ya matur nuwun ya Mas wis padha-padha nyambut kene ya. Muga-muga sehat ya Le. Ya. Pamri. Ayo terus ke. Terus ke Mas. Ge ge. Sing ampun ya. Iya. Dombong ya. Wae etop pelolakan oleh momongan. Puri-puri. Lan iki blojo nang bombak yo badhe pindah. Yo yo sembarang Mas tutup bisa dok dok beri saya Mas Luduk sakit insyaallah matur nuwun tumateng Bapak Priyono ingkang sampun kersa maringi kula. Kula nampung Pak saged ndedonga. Mugi-mugi Pak Priyono nggih panjang yuswa. Amin. Arta kula sampun kula sukakaken yoga. Yoga. Ya. Yoga. Akhire kula mboten nampa-napa. Kula namung saged lila legawa. Muga-muga Pak Pri tambah ana.
Iki mau anu lho Mas. Priayi sepuh kene iki senengane lagu-lagu klasik. Niki enten sing ngersake Aja Lamis. Marga Mulya ngriki. Ingkang saya lah budaya, budaya Mbak Lurah nggih budaya. Malah benjang bersih di kelurahan bisa desa. Kok ringgitan Pak. Alhamdulillah. Nggih. Gelem nguri-nguri marang budaya. Wah, sastu. Nggih. Nyuwun pangapunten Mbak Lurah dereksake dereke ngriki benjing. Oh iya sampe dikabari ta? Ya. Dibel ta? Ya dibel. Ya mangkat. Mangkat. Lho ngebel kita kok kabar, ora ngejak. Tak kira ki ngejak kok iso. Dek puri tembangnya anu Mas. Heeh. Si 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 si. Oh pake kot to. Biyen aku wis kandha. Oh. Nalika neng pantai Serang. Ha. Ora ana sing tak tresno. Ha. Ya mung kowe sing tak sayang. Neng pantai Serang sing tak sayang. Liwat marga mulya ora ana wanita liya. Sing tak tresno. Kono nggih lagu Pantai Serang. Lah kuwi to lagune iki to. Ngarep tok iki. Hebat hebat. Yo penakno lho. Utuh, iso utuh utuh. Utuh. Utuh satu lagu. Gong yo. Lho. Lah Pantai Serang apikno lho. Paribasan gelas ngombe, ngombe. Ora ana gelas e. Oh ape-ape. Sing tak tresno yang kok kowe. Tak kowe selawase neng tebing mlapar tresnaku ra terkabar neng tebing lesung ya mung kowe sing tak ambung Pantai Serang sampe iki piye to Mas raro. Oh. Yang Pantai Serang ki enek tebing atau perengan jenenge melapar. Enek perengan jenenge lesung. Oh. Lan utut kowe. Kulino rono to sampean? Lho, soboku ngono. Lho lho, nyapa? Nggone wong mancing ngono kuwi. Oh, dadi sampean ya. Ini kreatif lagu iya. Pepe nak iki. Tapi insyaallah kedepannya pariwisata Serang yang ada di sini infrastrukturnya jalannya insyaallah akan lebih baik. Amin, amin. Dan insyaallah akan menjadi objek wisata seluruh Jawa Timur. Ayo apa akses destinasi yo, wisata. Yo kuwate kene iki, kuwate kene iki. Lho sampean kok sering sabare ne pom biyen suwi ning Lodaya. Serange kene. Lho Sutojaya aku biyen suwi. Lho ning gedung Serbaguna kae. Ketoprak ning kono Sutojaya. Eh rame no kae. Wah, rong wulan. Rame ya? Gak tau main. Lah nyapa? Sepi udan. Udan ya, demi aku nganti golek pacarku asih ra. Pur. Nggih. Marga Mulya, Pur. Nggih. Coba coba coba. Ya. Pundutane anu, Mas. Aja Lamis. Nggih, nggih. Langgam. Langgam ya, Pur. Nggih. Sing biasane jenengan itu masyarakat itu melihat jenengan itu biasanya kan lagunya hit apa hot utawa apa jeneng iki? Milenial lah. Hot hit. Oh, eh, pas aku mampir dengan keringan tuh ya. Ribon. Mampir dengan keringan. Cedak nih. Loh. Dari yang keringannya anjar nih nganting kabupaten Kanigoro Mas. Oh. Nek iso mampir sak yogomu, sak tukang son, sak tukang tiropmu. Jak mampir gini kelutuk gratis. Alhamdulillah. Iki mumpung sik bodoh, tonggo-tonggo kini, aku nek tindak Blitar mampir angkringan atis. Iya. Aja kok, aja kok akeh lho. Lah nyapa kok aja akeh-akeh iki? Wong loro tok. Wae ketara wong medit lho. Ayo diaturake. Iki pundutane priyayi sepuh. Kene iki budaya Mas yo. Nggih, nggih. Dadi nuruti permintaan-permintaan niku perlu. Diaturi mula Pak Priyono leh nyuwun pirsa saestu. Wong nek diparingi dagelan sing rodok yayaan yo mboten kersa. Nggih. Semene alus. Kulo niki ajeng joget men seneni. Aja joget Mas lenggah ae ngono. Ngono. Nggih. Dadi kowe lungguh tok iki. Wis kula ape mangan wong yo. Aja mangan Mas, linggo ae. Ayo diaturake. Yo. Yo. Thank you.
terus ke mas. Ye, siap. Di tembang-tembangan sing kepenak. Ye. Prengat prengot ade iki roko sangga uang ade kantono Jessica Jessica ade anak kula mas. Loh, adik CB? Loh, tegese anak jenengan anak dalam arti kula jak. Oh, panggung ngoten lho. Adik Budi. Anak didik, anak didik. Ayo, niki kula ipuk-ipuk leh kula golek niku wis teko-teko ngendi-ngendi kan nyatane metuk-metuke bocah iki. Ge paling mboten nek sak meteni kedadipun didik bak-bakan kabudayan mas. Ayo, tembangnya ya juga tembang halus. Leres, anak kula ini cek cilik nggih kula didik budaya kok. Wah, saestu. Nggih nggih. Anak kula sing libra niku nek pomo nuwun sewu lho. Nggih nggih. Gen pangucap, gen ngomong. Niku pun basa mlipis, matur nuwun. Nggih. Sukses nggih ya, ngeten niku. Oh nggih. Malah dek wingi niku ajeng pipis niku nggih kula wei tata krama gen pangucap kok. Pripun? Dek anu kak, engko nek enek tamu gak pareng mulai sekolah terus yah pipis saru. Kula nggih ngoten. Iya. Anak kula nggih sanjang terus pripun yah ngoten. Kula omong engko nek pipis nek mbasake arep nyanyi utawa nembang. Oh. Lah dek wingi tenan Mas. Enten tamu. Tamu saking Blora. Nggih. Teng Ponorogo. Nggih. Kula jagongan ku anak kula libang mulai sekolah ngoten. Lah kok tasih diuncalke terus yah aku arep nyanyi. Terus kula ngeten. Ya kena sama mamae aku ngono. Oh iya. Kalih mamae nek nyanyi. Lho, tamu kula leh alok pripun? Pripun? Anu Pak Joklitik sukses nggih. Leh didik putrane kok pinter nyanyi mulai sekolah nggih, Pak. Nge. Padahal ngarep pipis. Pipis diganti nyanyi nggih. Kula ganti nyanyi ben ora saru. Ngoten lho. Masyaallah. Sing ditiru anakku tiba anakmu. Lah barang kuwi lak ya apik to. Dengane mulai kok pati to. Nggih. Aku mulai jam 3 isuk bae kok. Lah kok anakku pas ngelilir. Pripun? Ngono ki mbisi aku. Yah, aku apa nyanyi. Bengi ya. Kok nyanyi beneng nyapo aku. Enggak, aku pokoknya aku nyanyi. Engko ae. Sesuk ngenten sesuk turu sik aku. Enggak saiki ya nyanyi. Aku akhire ya kalem-kalem ning kuping ayah aku ngono. Lah kupingku diuyu iki bae. Wah, apa ora ngerti nek kowe iki lak ya adike sing marahi. Langsung ngene. Ala waduh lah ayakno nyanyi lho kok mikir sik cilik ngene aku ya. Lah kupingmu cepuk dadi ya. Jessica, aku pengen Jessica. Nggih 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 nggih. Saman kelas piro, Nduk? Kelas 3 SMK aja. Oh, SMK? Nggih. SMK. Arep kelas 3. Ya ya ya. Wae latar belakang pendidikan itu penting sebagai seniman. Nggih. Ya. Nggih. Oke. Oke. Jadi sekolah itu kudu di teruske, Dok. Teruske prioritaskan. Nah, sapa ngerti saiki nyinden nyambi sekolah, nah. So iso kuliah nyambi nyinden meneh, so iso rumah tangga yo nyambi nyinden meneh. Sindene sapa ngono? Jessica. Lah yo S1 lho. Lho, kepenak lho, ya to. Pomo Joklitik no, SPD no. Sarjana pendidikan. Mama SD no. Lah iya SPD lah ya sepeda lho betul. No no ini jajal anu tembangnya langgam no wae kok ninggal katresnan pas alus do alus do SMK di do SMK di napa SMK nggih jurusan apa jurusan APHP oh PHP apa kuwi hubungan tambah status PHP ngapusi ngapusi APHP apa APHP oh counter counter kowe iki wis koyo bocah ora sekolah kok apa kuwi nduk singkatane APHP apa nduk agribisnis pengolahan pertanian oh gila layak no bisa tak delok layak tak delok ya awakmu jurusan pertanian to bisnis pertanian tak delok iso ben awakmu tidak jauh nyambut gini yang pertanian eh apa mas kui? Tukang arit maksudnya pertanian ahli
apa dok ahli apa dok? Beliau pertanian. Pengolahan pertanian. Lah iki mulane bocah sakne wis pinter nyentek. Kulane teng omahe niki dewi, Pak. Niki niku ahli pengolahan pertanian. Nggih nggih nggih. Niki dek wingi teng omahe niku uji coba, Pak. Oh, nyetek napa niku, Mas? Nyetek wit napa pelem? Pelem sengir kalih pelem kecut. Dadi napa? Dadi pelem iso mana lagi? Disetek dikawin silangkan. Lho. Iya kawin silangnya. Iya, domong ora percaya kowe. Dek wingi. Pelem podang. Kalih pelem kopior. Nggih. Disetek iso dadi pelem apa nek kowe? Apa? Lho. Iso dadi pelem sengir. Iya, malah dolale lho. Podang karo kopior disetek karo bojoku. Bojoku nyetek timun, setek karo nanas, setek karo bengkuang. Lho lah kok kemen kudune loro lho. Dadine rujak. Sambel ngebyuhi pripatmu yo iso. Jajal sik sepira nadane, Mas? Dadi aku pengen roh entane iki bocah iki calone piye ngono. Nek niki entah, Pak, mateng iki ngeten-ngeten iki, Mas. Mateng. Biyen miyapuri ya sak mene-mene iki lho. Iya. Oh, pokoke tipe. Kayo sak mene iki sing ngomong sapa? Aku tau petuk langsung gedhi yo iki. Bocah iki nek sik entah, kena didelok kok dandanane. Delokan rambutnya sik jerawut-jerawut. Ora gelem rapi. Ora mungkin rambut ki rasa nggo titikan. Bojoku wis tak rapi rambutnya pas jerawut-jerawut. Nyapa? Nggo nutupi botake. Ayo aja. Iya. Coba dong. Entar aja dong. Nangis apa kamu itu harus yakin bahwa kamu itu waranggono hebat. Kamu itu meyakin bahwa kamu itu waranggono profesional. Jadi kualitas angkatan pertama itu harus yakin. Ojo diantep ke ojo ragu-ragu. Iya. Yeah. Ya powernya tambahin dong. Power tambahin. Coba nangis sajroning atiku nalika sliramu. Ditambahi jogetan, Mas. Nangis sajrul tung tak dreng tak tung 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 tang tang seng. Ya jogete piye? Yo. Sik kok nek kira gak bener tak penerne Om Titi. Oh iya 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 iya, Jas. Kudu improv dok, improv harus total. Tabuhane jaran ana, Jas. Jogetan. Yo. Nah. Yo. Nangis sajroning atiku nalika sliramu. Rada mendhak iki, mendhak. Joget apik ning kurang memancing penonton tuh biar mempunyai pikiran yang hau gitu loh. Oh, piye Mas? Contohno, Mas. Oh, pikiran macan. Iya, macan. Yo, nangis. Penonton ini ben iso terpukau ngono lho. Oh, iya. Jadi sudah. Nangis sajroning. Nah. Oh iya ya. Kerone, aku sing terakhir gak setuju aku. Lah ngapa? Yang sik enom ki lek kakean obah dledek. Ya. Dledek ora. Ayo iya. Terus ya, Dok. Ayo, gerakane Dok. Gerakane. Harus bisa. Nggih. Yo. Nangis yo. Kendangi sing nampak. Nangis sajroning atiku. Rodok mendhak. Yo. Nalika sirahmu. Nek awakmu mesti aku seneng, Dok. Ngene iki lemah gemuleng. Tapi nek tiba bojone iki muko aku. Lah iki. Aku tahu apa. Tang saya bekui bakalan ngono lho. Iya, Pak. Bakalan. Trotol. Sakarmu wis
Yo diaturake. Jogetane aja nganti lali lho. Ya kaya mau ya. Kaya Mas Titik mau. Yo terus yo. Yo. Oh, no.
hebat hebat. Aku pengen saat ini ngeter mas. Ge Jawa. Trio. Sir. Mia. Ya. Mio. Anip. Karo Ririn. Yo. Coba dong. Oh, Mia, Anip, karo Ririn. Coba. Jaranan. Jaranan. Jarane. Jarane. Jaranan. Jaranan. Jarane. Tenan pripun dagelane nom sindene ya nom nom musike ya nom nom ya gone ya nom nom kepiye jajak komposisi yang lengkap seperti ini mulane ora rugi nimbali Pak Eko lah domongi kok mulane murah meriah tur amanah amanah murah meriah tur amanah iya iya sing nanggap ya nompo barokah amin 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 waduh iki sekundang kalu kok sapa sing bar timbali Pak Eko kuwi rezekine bakal tambah amin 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 dengi bar tindak Ponorogo iya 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 terus bablas ning gone Lamongan anu tanggapane saiki waduh-waduh Mas Eko to tang tanggale yo gak kok iki anu Mas podang kuning oh sae iya podang kuning dadi ngeten lho Mas mulane ngeten iki lagu sakniki niku oke boleh kita ikuti ning sing luweh awet iki gending-gending ngeten iki nggih nyatanipun getuk niku wit piyai-piyai sepuh ngantos sak menika lenggah nggih tasih awet tembangi tembang sembarang niku punjere tibake kok getuk ya saestu senes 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 sae kok senes pamane apa pamane anu gubeng asmara ya iya iya yen liwat aku kelingan kupokae biyen tak goleren tak gendong rusak gak dudu kok basurip to rene rene beparengan biasane kok basurip to biasa lah rusak gawean karep bubur sak deren luput uingnya tuh ngentai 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 yang banyolan maka salep ya ngono ya ayo datang lagi ya dok podang kuning ya jogetannya sing kepenak di anu dok ya jogetan ki anu dok enek-enek tabrani wirawan mau wirogo wiroso ya dok ngono tak tungtung cut kayak gitu kayak ayo datang lagi mas ya mau datang lagi ya guyon cut-cut ya kayak atau lagu ya pokok mudunan tak dok pak minum bok ini baik neno neno nano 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 aku rahin tuh aku bersadaran kalau nama kaya bangsa ini coba dok iso awan ning omah wis ora krasan kas Jawa Timur Mas Kukuh nek nembang ini dok nek suara aku yakin sampean semua wis berkualitas ditambahi ekspresi gerakan dok heso awan yen bengi tansah kelingan ngono lho dok ben rodok regamu ben rodok beda ngono sawang iki kudu ngajeni sing ngendang sekedar kadang iki gawane Pak sing tukang soni sabotase iya pengendangnya gawane Pak Agus Kuprit nah iya coba jajal dok anu dok mian jajal esok awan di sini ditekuk dok nah nah ngono tekuk di sini nah ini dok sing lentik aku tak cukup kan di sini kok sok pripun lah mas esok awan yen nah ngono yang jajal anda bisa eh? aja tidur karena mau rebuk kerok bangsamu jajal coba ya langsung
su awan ning omah wis ora krasa. Asik kok kawane cak sastra. Ganti ayo. Mas, niki sing iso diarani bedaya niki ngaten iki. Nah, dadi iki mengko sing nembang sing joget. Nggih. Okay. Dadi sing ndak nembang ndak joget ndak apa-apa. Nah. Padahal sing giliran nembang sampean anip anip joget, joget. Sing dua dia. Ini mangan. Ngono dadi penak. Ngono. Kena nggih. Oh, dadi sing nembang ora joget, sing ora nembang joget. Lho, sing ora nembang justru ndak joget. Meneng, aktif sing pas nembang karo dijogeti. Oke, okay, siap. Mengko, dados ya, Mas. Ya. Budaya iso awane ngomah wis ora krasa luyuran anggolek sing tak sayang mung mung diterangku golek ora krasa.
sawang mencok ning ngepan Mas Ritik, Mas Kodok, niki mau pun pinten-pinten kegujekan, keguyunan, tetembangan diaturake nggih, Mas. Sing baku swasana ingkang kebak kabahagiaan nika mugi-mugi dados rono. Kabahagiaanipun Bapak Supriyono sak keluarga agung, sak pungkure kalisa ing sambikala. Mbok bilih wonten kalepatan nyuwun pangapunten ingkang kathah. Dah, kagem nini kaki kemanten monggo tak turuke panjenengan. Namung nambahi sekedhik donga kangge pinanganten kekalihipun mugi-mugi menapa ingkang dipun suwun lan ugi menapa ingkang dipun jangkah mugi-mugi Gusti tansah maringana ridha lan hidayah sageta tumuju wonten ing samudraning bebrayan lumuntur keluarga ingkang dados sakinah mawaddah warahmah kebak ing barokah amin insyaallah kapan-kapan panggilane Mas matur sumanuwun siap-siap. Terima kasih.